Semar mulya lagi. Turangga Semar Mulya memayu Enak oe. ayu ning bawana sepira gedene sengsara yen tinapa mung dadi coba Mas Suciono. aye we Nangis sajroning atiku. Nalika siranta ninggalku.
suwun. Terima kasih Ibu, matur suwun Bapak. Oke, kita balik ke tempat ya. Sare kok yo akeh man.
jempol boleh ibu monggo biar gak ngantuk nggih. Budene Bu E. Oh iya, asik. Ayo Bos. Manis sedek, kowe pancen manis. Pae bareng Kak. Tambah manis. Sanang lamis. Yen mesem manis sing ngumpuli madu. Kaya bisa ngrontokke jantungku. Ayo Mas e. Ayo Masku. Kembang melati adu dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe rasa adu dek gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja So, monggo Pak, mriki Pak. Monggo Pak Di. Monggo ngantuk, monggo. Sing penting joget, monggo. Mriki. Damel jampi saya, monggo. Beksan. Sing penting joget, monggo. Iya, siap.
Bapak Luki yang di warung, di parung. Ayo. Asoy. Aduh. Wasik. Monggo Pak Luki Laras sugeng sonten. Hek, hek, hek. Masuk lagi. Rasa. Balada. Aja. Sapupuh telinsingan. Oke, siap. Gantian liyane. Aja semelang wong kakus tresnaku kira bisa layu ora suwi aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu Semar mulya lagi yo Spesial kok kepala dirandong. Dolo cokek. yo masuk yo masuk Ati parani ngoyo-ngoyo. jarene Ajarine kok wis mangkat lunga. Ati enteni ngoyo-ngoyo. Ajarine kok wis tekan kono. wong yen ora kebenaran wong yen pinuju anane sajak sujono masuk mas Warna-warna panawani nadyan durung ketemu dhewe duka-duka panguse trimo urung semene wae 11 napa melih niki Mas Wakit lho. Mumpung anu Mas. wis ngadeg. gawane wong liya GWL. Oke, baik. Barang sampun papanggilan nyatane jelur batine
matur suwun. Mas Karyo. Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karunturungan duh Gusti kula nyuwun ngapura. Matur suwun Mas Rakit, medine Kepiuk, joget. matur suwun Mbak Nanda. Cerah Foto Production. Awet nom terus. Oh. Seminggu tak tinggal lunga ora krasan hatiku nelongso saben dina sing tak rasa dina wengi katon ing netra. Tekan ngemah atiku gelok yen sliramu citra ing janji apa tenan lelakonku jroning urip kotan paguna lara tenan atiku nelongso batinku saben dina mengalamut yen kelingan ati kok pilara doh Gustiku kula nyuwun pangapura bebrayane bisa mulya panyuwunku rukun kaluwarga. Sampai bawah, sampai bawah.
guna ayo masih lara tenan atiku nelongso batinku saben dina mengamun yen kelingan ati kok piloro aye duh Gustiku kula nyuwun pangapura bebrayane bisa mulya panyuwunku rukun keluarga ja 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 alah dalah ayo eman benjang tiko yen nganti sia-sia ayo yo nanging kula boten lila yen nganti yen bos ayo yo oi
Jenduk tak ngeki sedak. Mung jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresno ora bisa ilang kelingan irang manis Semar mulya lagi yo.
sepurane klinciku utuh lunga mengetan Surabaya terus neng Bali Terus ning Bali. Angkulon lunga neng Bandung ora ketemu terus aku neng Jakarta Tebul ora ketemu aduh klinciku ojo beto aku terus balik neng Semarang klinciku wis ana kandang Hae meleh lho Mas. bacot to Mbak kada sida Oke. Monggo. la cepulane krusa-krusu keburu nafsu wekasane montang mandeg rakate akeh aku dhewe kang kebanding terima kasih Sampun Mas Gondrong. Oh, mungkin dalu Mbak season yang ketiga. Asik cok. Sik.
Dedi. Udah lagune nopo? He he he. Mana? Lansir kuning geblaki. Nama kireng kulit terke. Rongge ngayu. Bos sayur. Esok madu. Galung gadong melengkung. Bos sayur. Rek manis. Sasolai. Bablas manis mas landa. Sasolai. Salalalala, salalalala. Semar mulya ronggeng kuno gandes luwes antri pade merati sapa Asik yo. bisa saya paremes ditantrem manis sapa Manis-manis ya, Mas. Pak Dedi badhe Pak sinten Pak monggo Pak. Niki bos sayur nih wau. Duet rumiyin, monggo. Dedi, bos sayur mandate. Pak Dedi, aduh. Apa najeng kondur Mbak Mboten napa-napa. Si. Ayo bos. Manis dek kowe pancen manis. Manis. Tambah manis kaseneng lamis lobet Mas yen mesem manis sing ngungkuli madu Mas Sajan kaya bisa Mas Sajan rontoke jantungku yo Ayo mas, budiku pancen ayu. oe Tambah ayu, yen seneng guyu-guyu. Langsa alit mas, namine kempul ngalor. Aye. Kidul, gawanane kendul. kembang melati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe Pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti jenengan senenging gono iresa aduh dek gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak Heeh. bertulang bersilat watake Wasik. Yo hae. Moga Pak Yo.
dibayar tunai? Alhamdulillah. Ya, yo Mbak Nimas. Oke. Iki pasanganmu babar kuning kang kudu suwandi Ora Dik. Ayo yo. Semar Mulya lho iki, Mas. Saged Rena. Yo. Oh ya Allah, matur nuwun Bude. Siapa? Lakae wis mrene nyangke kembang melati no kunci kondo yakti kaping nuli masahake dak topodu liti kalongake saya tresno sama Yo. Marong ilmu. Wah, sekso. Abah batu gedang. Alah peo. Oke mochi. Asik. Kamu nggak bisa keluar toh? Sudah Nggak bisa keluar toh dirimu? keluar aku nang kene malah Ya, penak. ora apa-apa, uyel-uyelan di situ. Iya. Asik. Monggo. Iki pasanganmu Wah, sekso. babar kuning kang kudu suwandi Solololo. banget sapu asih lahir terus sing Iya adalah ho. Sembah nuwun Bude. spesial buat ada yang bisa Mbah Sagi Setro ingkang saking Mbah Sagi Setro. Sagi Setro. Eyang kakungipun De Bintang. Ayo yo nak lanang dhewe nak wedok dhewe nak lanang tak utangi besok pinter sekolahe
aku. Nggih Mbah Sadi setrong nggih Mas. Oke. Tambah cinta sama saya. Yes. Tambah oke sawerannya. Kabeh kok ya. Kan mau kayak lagu apa? Sasae. Aku nak kono-kono. Wani apa ra kowe ngene-ngene, ngene stiker. Dang. Ayo, dang. Kowe no. Nah aku ora apik. Anak apa saya apa ci Ayo dang ngono. Nana. Cek. Ayo. Resa aku. Resa. Kak Wani deh. Ayo Mas Gondre. Ayo. Juga terbikin buat paguyuban Mugi Lestari ngantek lali ya Apa ini? Ojo ngutang wis mertobat Miki Mas wong wadon ngendika mbok ya sing alon Papa Idi ayo ojo kuwatir nyatane wong ini pirang sasi ambok urusi konmu seneng main judi ra mikir mutuhe murni coba ekonomi pikiran gampang emosi Apa ini? Ayo. Ayo yo. Nek gak ngene gak nyawer to. Masuk Papa Indi. Wong lanang nyatane buktine pirang sasi ra mbok urusi konmu seneng main judi ra mikir mutuhe murni Yo Hey yo Mas Monggo Mas. Yo. Joget rene yo Monggo Pak D. Monggo Pak E. Ayo nduk melo Pak Di. Aku dijual dulu. Ayo, enggak apa-apa. Iya. Oh. Hae. Kan berjuang ayo. Cara kelingan. Oh, pembelampun. Iyo. Iyo. Wah.
Masya Allah. Mama Nisa nyanyi ya? Enggak, joget aja. Oke, baik. Sekarang bisa. Yo, hae. Oh. Iki wekmu, iki wekku, wekmu. Ha. Gimana say? Studio 2. Saya Studio 2 ada request lagi. Ada request lagu apa Bunda? Request apa lagi? Apa ya? Oke. Oh masih foto dulu. Jumpa fan. Oke. Iya. Member. Ya. Member baru Mas. Yes. Semoga. Oh iya, silakan. Mas koin aku ganggu iki Mas. Kedepannya. Bunda terima kasih ya. Berjumpa kembali. Yuk. Bisa. Adalah. Terima kasih Mama Nisa, berkah selalu. Harimau Malaya. Semar mulia lagi. Harimau Malaya. Harimau Malaya. Semar
kudu duweni nuwun monggo abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni lagu kok yo enak yo Mas Iki ya. kita penciptane cerdas wonge iki. Cerdas banget Mas. Iya iya iya. Ayo. Panyumunku Yo, wasik. sliramu rungokno tangise ati iki lewat angin wanci alun aku titip salam kangen jroning ati asik Pakde Semar mulya lan sagempore Dedek Tutik yo Saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku harap sliramu pingin nate andum tresno bebarengan ning gedung ombong Mas ya Mas saiki aku pamane tanpa kabar kapiye wasane nuwun monggo aku tansah antu-antu muga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni amut rasa jroning ati nanging pingin asik tak lakoni Hae. Tintakne ya Mak ya. Ayo Mas. panyuwunku mring sliramu rungono tangis ing ati lewat angin wanci telu aku titip salam kangen jroning ati Allah dalah beyo. Pak
Bersama Mas Mas Sinten Bintang. namanya Mas. Yo. Mas siapa namanya Mas siapa? Pakai mic. Abdi. Oh. Oh. Hoi. Sampai bawah. Sampai bawah. Urung. Buat panitia masukkan badai monggo yang mau joget. Asik yo. Semar mulia lo iki. Hiyo. Ina. Masuk monggo. Dino minggu sing tak tunggu. Wasik. kowe ngajak ning tawang mangu. Nganti lingsir srengenge Ono kene aku nunggu Ejos. kowe. Ayo. SMS ora balesi yen tak telepon Dia sakit nyanyi Budi, sakit. Jiwa lali janjine kandhane alesane sapa wong sing ora keton monggo aduh pakai HE dulu sabar. Ya, tarik napas tarik. Tarik napas dulu Mas. Ayo masukin monggo. Janjane kowe Yo. ngendi Geragatmu saja Solololo. hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya Semar mulia lagi. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge Asik. ana kene aku Oh. nunggu kowe Rekat tak hut. balesi yen tak telepon mangkel aku mangkel yen kebetuk pipimu pasti tak Jiwa. Ayo kandhane alesane ayo Mas sapa wong sing ora kelo kadung-kadang kowe ora teko sabar Mas sabar janjane apa Wajan. janjane Yo. kowe ning gelagatmu saja nyopriani Bae ngersakne podang kuning Mas Mas Landa. hatiku Podang kuning. sujono Sisan ngadep
ibuke